panas-panas hawane adem, pikiran gregas, lambene ra gelem mingkem. Lho, lah kok iso Mbak? Lah ya bangga iso no, masa ora pengen panganan ngene iki lan penampilane menggoda janen. Nah, ra usah suwi-suwi iki ndang dioblek mine ndang dipangan. Nah, singkat cerita, aku iki pirang-pirang dino memang lagi sibuk di dunia nyata rek. Lagi ngurusi anakku kudu kak wae rek. Nah, iki mau iki berhubung aku anek waktu dadine magan-magan. Nah, iki singkat cerita pentole jan sak ndase maling ngene iki. Tapi enak rek, iki rasane iki berdaging dagingnya iki enek grenul utuh-utuh nang jan deloken to lek kumangan hingga gigitan terakhir. Dan jangan lupa ini ada cekernya juga rek, enek bonusan ceker loro iki cekernya jan empuk super empuk lah. Mangan ceker ra nggae tangan jeraftol no ya kudune mangan karo tangan dikelamuti ngene iki baru jenenge mangan ceker tak omong ya rek. Terus mari ngono singkat cerita, iki dudu alias kuah iki mantep rasane nek. Dadi iki rekomen iki wis sing golek-golek panganan mie ayam. Terus jangan lupa minumnya ya es jeruk asli no, ora lengkap lek karo ran es jeruke. Terus singkat cerita totalan iki mah ya rong porsi es jeruk rong porsi iku mung 38 murah rek. Iku mau wis soalnya Jumat berkah tadi enek potongan harga jare. Ndek endi to Mbak? Lho lokasine Dek bakso Upin Ipin iki rek. Bakso Upin Ipin sing omahe Yoso Mulyo mesti paham karo bakso iki. Wis telah gendang budal cocok karo hawane. Ojo lali mangane karo resen tanggane.